Saya semangat lho, Teng. Ayo Pak Wondoro semangat tuh. Ho-oh, kudune ngimbali mah bareng aku terus. Ayo anakku gading, to-to-to-to, aku bar lagu ireng manis terus bacotke lagu le. Ya, nek upama kepengen pipis ya metu dhisik pipis. Kudu prihatin. Gelem dadi dalang sewengi utawa gelem dadi bagong sewengi ya kudu iso ngampet pipis ya liya. Yuk. Pamundutan lagun ladrang woy ngaren ki kolang kaling menungso supaya inggal podo eling, supaya podo eling. Ya, wis dipinangkani, ya iki pinangkani saka ngone Pak Dikari Gunabala Dewa mau. Terus isih siji meneh, ya kuwi ireng manis pelok barang ben diaturke Mbak Elisa. Kok ben dikancani karo sapa ben milih? Ya. Ayo, Dik. Dipilake barang dhisik, rasa nganggo cepet wis ane dadak nganggo cepet. Terere, rero rero, terere, rero rero, terere, rero rero, rero rero. Ayo, Mbak Lisa. Purworejo. Oh, Purworejo. Nyawer kok pinten? 1 juta. Alhamdulillah, 1 juta nggih. Limpukan tadi ditunggu. Ya mergo ngono Mbak Elisa, ya harap maklum karang ya request saking okae ngancana sing klepian mula ya endi sing kelingan lah pokoknya ya saling mengingatkan ya. Nggih, siap. Ya dipinangkani dhisik. Nggih, niku terus. Arep apa dhisik? Podang kuning terus mengke balik pelok barang biar sama temen ya. Ya, pokoknya milih kok kancane sapa. Nggih. Pelok dicelendhokke dhisik. Sekali mawon nggih, Mas. Ya. Arek anggo bawa ora? Mboten sang, oh, sing dangdut mawon. Ya, siap. Dasare wektune ya wis mepet pisan. Karepku jane ya wis kepengin rampung nek kira-kira ya rampung jam 7 ben iso tutuk. Ah, nek kanca-kanca dhe protes. Kanca-kanca iki kepadangan sithik ngono sing ngeneng terus. Ngono e. Kene lagi kadanging pun Kakang Yayar Juno. Ayo ngene iki ya gayeng kok malah ya Mbak Elisa diaturake neno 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 ya. Thank you.
lanjut ya Mas Gading ya. Isih sak lagu meneh. Jenenge Ireng Manis. Heeh, Ita Manis. Hooh, jane sih ana gugur gunung barang. Ya di ngapunten nggih Pak niki mboten saged sedaya. Sesuk meneh nang gak meleh lah ya. Ya ya iki dikancani ya Mas Gading ya. Ya. Ben regeng heeh ta. Karo Mbak Oriza karo Mbak Ikayo. Anteng apa ora? Oh ya wis. Bubuk wae, bubuk. Oh, anteng sing nyenggaki wae ya. Ah, yo yo. Halo ya, papat karo yo. Gubuk-gubuk. Mama antri. Ayo Teng. Ayo melu ning kene Joget. Aku ngadeg ya. Ayo Teng. Wah, aku nyenggahi toi. Ora apa-apa. Ayo sing dibutuhke kuwi kok. Dan semangat. Lah mu bayaran ki lek gerong kuwi lho. Nggo nyang gawe cicik-cicik jare. Lah. Ora apa-apa rene. Ya kan ben gayeng to goro-goro do ngantuk. Banggo iki lho, Mbak. Ayo kudu. Ya dari sana Mas Wahyu ya. Oh,
kudu aku. Ini joli inventaris loh ini. Berarti saleranmu kok gak tuku icik-icik. Ya kok. Mau saya ngedol pitik loro mau dinggo kene. Ya. Engko dinggo tuku lem Alteco ya. Ki tugel ya. Gak apa-apa lah. Bokong matos guys. Kasar, mainnya kasar wianteng ya. Kasar. Menceleran pepisahan dipaksa. Cik-cik. Nah, ayo dong, tek. Wes tek. Panggungnya hoyak. Kalau dulu pria butuh wis melaku. Wis paham dulu ya. Nah dulu malam tak kon jajan ning kono kae. Biayane. Biayane. Lu. Kae. Isu. Yo, ke sepo ngetut ke dulu pria butuh ke. Karo. Semar wis. Lu. Ngopo kae? Wah nguyuh tak kira ngopo. Ini tiang listrik kok. Ah, jan jenis. Yo, kayak si boyo. Nah, yo, monggo.